Pinututi lamun katututan lamun mangsa prawira diktaya Runanggana magawe gelar irawang ngaglah nggergancang kaya ndo mentang kaya gendhewa ora panglingki anakku lanang Antasena. Heeh, Pakde. Pakde Kartomarma. Ya, dasar para nyata. Antarja, inggih wa, kula ingkang putra pun Antarja. Kok nggawa wadyabala segelar sepapan Kurawa ora pangling gendera rontek tumbake nganti kaya jati ngarang. Arep tindak ndi, Pakde? Antasena, piye? Wale-wale apa? Lakuning para sata Kurawa kuwi bakal ngrondani negara Ngastina. Goroh kowe. Iki dalan siji-sijine sing temeka negara Ngamarta. Monggo aku kajibah supaya ngreksa negara Ngamarta. Dadi nek Pakde pawadan utawa alasane arep ngrondani negara Ngastina kuwi kleru. Tak bedhek yen pener aja minger, yen kepengkok aja menggok. Kowe arep ning Ngamarta to, Pakde? Ya ora. Merga krungu negara Ngamarta kuwi para Pandhawa ora ana. Wekasan Ngamarta komplang. Ngamarta komplang Kurawa duwe niat arep ngejeki negara Ngamarta. Ya apa ora? Lho. Edian lah kok bener kabeh pambatangmu. Mula aja sok ngapusi karo aku. Aku tukang ngapusi kok dapusi. Rumangsamu. Ayo bali. Lho, bali piye? Nekuk penjalin golek dalan nyangkal putung. Bali ning Ngastina. Kowe ora bali aja kakon dosa. Kepeksa anakmu Antasena wani karo Pakde Kurawa. Yen ngono kuwi dadi palangi Kurawa nggone bakal mlengket negara Ngamarta. Mestine ngono, wong iki negara kuwi durung ditinggal mati karo para Pandhawa. Aku didhawuhi supaya ngreksa negara Ngamarta. Nek ana wis sing argae rusak, gedine bakal mbedah negara Ngamarta. Kena mbedah negara Ngamarta ning iso mbedah dadane Antasena. Walah dalah. Wah, piye? Edan Antasena kuwi wong sak penake dhewe ngomong areng apa? Wani karo pakdemu sing tawedene apamu? Ora minggat dibantanganmu kene marganing patimu. Aja mbaka siji, kroyoken Kurawa legane atiku ora bakal tak tinggal ucan. Terus si Mas yo.